Oke, permisa, langsung eksekusi wajan besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, apot. Kita kayak ikomak bagaimana? Nanti mau pinjam kayu. Jadi sih kamu mbak wajan ambil kayu. Wajan besar sebesar susu lek dams. Yang belum bread, yang belum bread. Ini kayak apa mbak enak? Pon? Kayak apa? Pandan. Kita cari pandan. Tak patah gusi aduh lek gulek. Tak mur gawat jaminan. Kaya wong ngopeni wong matun. Matun ora ngopeni mak. Matun daud tandur daud ning alas. Nggih. Siap. Tapi kula mboten nate. Koe. Apa mak jago ngoten mak ya nek nang alas. Sekian sih cemplungkan apa jenis ini godong rawi. Godong rawi tak cemplungkan. Ini aku jadi macam biduk senjata aku ini dia, ya, Mbak. Biduk. Biduk dia, Mbak. Biduk senjata. Nek kape orang-orang aku, senjata ini tak kek. Menghilangkan dadak-dadak. Kicak ki e kicak. Anak lah yo. Ambune segere pandane. Pandane seger kaya anake Mbah Seger jenenge Lek Gamis. Pak jenengan seger, Mak. Seger boe Sukarmi jenenge Sukarmi ambek Mbah Seger bojoku Sukarji wae Sukarji tak cemplung guys kudi-kudi aku arep yo mak jangan badanku yo mari yo mandel mak iya wis pokoke gedhe-gedhe engko terus dicuwili ngono kan lho Mbak Mor nek mangan dicuwili wis sendok mandel ngono lho. Yes. Mau tak cerita nih. Aku tuh banyak cerita. Lek Damis mau jaluk pandan. Mbah. Mbah apa? Mbah Lam. Mbah. Mbah Lam.
aduh mau dek kene mati purut yo. Mbah, yang dhewe anak yo. Lho kuwi kena apa? Aku ndek bengi bar masuk angin mes ngono. Lho kuwi dikeraki. Wis salah pe mati aku ngono. Lah dhewean iki, Mbak. Nggih. Lah piye le? Tak jaluk nobat den Pak Bambang. Ora. Kalau nangis, guyu. Ora ngono. Wis dikeroki. Wis dikeroki. Sekroi tenan ora, nek ora tak kroi. Wis, lha wis mangan. Lah aku adang kok. Lah ndek lawa tak delok. Lah iki wis jangan sapa, jangan aku. Lah lawa apa ndok. Lah kowe masuk angin gak duwe tremos e. Duwe. Tremos sangat mungkin diseni, Mbah. Parut jahe karo kei apa jahe karo madu. Diparut. Lah kaya nek madu, madu yo duwe gersan. Tak tinggal mau. Kok tak kek tak teri kola. Aku penggawe kolak jaluk pandan. Yo kok pesone mu. Oh, alah. Kola iki nek gak nganggo uyah ora enak. Mari gue, mari gue. Lan sedep sih. Iki apa jenenge walae gede-gedean. Awak di pincung ini. Kamu tak kena gula kamu tak orang ini. Kalau mak gula banyu. Gula banyu mak ikut tak aku tuku seperapat deh ini. Elek tu. Asek mak ini. Dari kan. Elek dua ini. Tak cah sungguh. Sungguh ni. Kita cemplungan guys. Dua. Kita tak saring aye. Terus ini gue naik bedok henten, neh. Terus mau naik. Jadi ini apa jenis ini, gue harus lanjut bedoknya, gak cepet. Yang lagi naik ngomong cepet. Bedok, gula bang, gula pasir. Ini gulanya gue tak kabel, no. Wah aku ini soalnya ngolak ya. Ini gue lah goro-goro. Aku wis kadung olah-olah. Rimo kowe tak anteki. Oh, aku tak pengen masak iki. Mbak Indah, masak iki. Kayaknya nek aku mau bikin kolak masak. Mungkin sih kayak judul anakku ya. Ini aku sing render sing upload. Ini aku jane iso cuma mumak-mumuk matane petuk karo. Roh iki cilik, cilik matane ngetok itu tak gedekno, gegedean tak cilikno, kecilien aduh. Lha wong aku iki ya padha mbek umur aneme mataku ae cek roh dom kok. Halah kowe iki roh marik-marik nggih rek dampi sigah. Wis gak popo aku gak roh marik-marik lah. Iki dipateni arep. Tapi nggak konten. Memanggil lho, Pak. Mbak Ida. Dok. Sudah tahu, Mbak Ida. Nek telepon jam-jam yang miliki paling ya pasang iklan. Aku ini kandani ya sambo, tak kandani. Aku ini apa tak pasang iklan, tak pasang iklan di wingku aku di seneni. Gue tak pun masang no Mas Arifin sibuk. Mbak Indah aku juga teko. Aku ini serba salah. Aku pedih loh, pedih ya sih. Mungkin kadang tak pasang iklan mungkin kyo. Yo aku ini isong ger, gue kono kaya aku di seneni. Judul kok taek. Menunggu jajal. Menunggu judul. Foto piring ini ki kurang menarik ngono kuwi jajalan ya. Asam ki lho anu pas gambar depan ini ku mak. Iya gambar depan ngono kuwi engko gak menarik aku ya diseneni. Pasane ku lho wong sing ning jaba ngono karek apa karek ngarani ngejak ngono ngejak ngene aku ku lho nek aku kena mental lah ya sini. Diseneni ngono
Apa tak upload dhewe iki kok keminter, ora tak upload dhewe iki aku kok ngira-ngirani wong pergawe ngono kuwi lho, Ger. Kowe gak percaya karek kowe. Kowe arek ngarani aku kondang negara Ngalengka di Rojo nek jamis kuwi. Ora roh dibalik kuwi. Dihujar-hujar. Disemeni, disengapi, dipenciringi. Asam ndang mulus kaya kowe ngene iki angger apa ngetik. Kowe enak men ngene omonganmu. Iki nek omongan pinu, nek ngetik pinu wis to. Aku iki pangkon Mbak Indah ndek iki sedina iki sedina ndek iki Mbak Indah nang kene. Mau nguploadno aku karo masangno iklan, paham ya? Kowe tak kandhani. Mau masangno percaya apa ora kowe, ora percaya yo ora apa-apa. Kowe nek ora ngandel yo tekok ana sapa ana. Obar iki man kolak yo. Terus sampe coba. Ndang ngomong ambak kok delok wae. Kok bariku tak akeh. Gulane sekilo. Sekilo seperapat ambek setengah kilo piro kuwi meh 2 kilo gulane mangkola akeh gulane setengah kilo ya legi kondil ya ora legi iku tak empas genten iku aku iki nek kolak iki engko terus di cidui ngene Guys. Ndang nanti tas piring. Lah kok ora emomot? Lah niku ndang langsung dirumpung wae ya. Iki cilik-cilik, Mbak Bu. Oh, sik to. Iki gegeden. Iki gedhi, ukurane iki gedhi. Iki cilik. Hmm. Engko gedang mbek telo. Oh. Nah, iku dhewe ae. Kok mubal ngene kabeh mulek. Ngono. Wis to, aman-aman. Mateng-mateng kok wedi meneng mateng. Loh, gak ora matenge. Nek apa walah niku ya cepet ngono lho. Mogol-mogol ngene wis mateng. Oh, iki ora peh matenge ngono Mbak, mur akeh iki critane. Lah nek iki kok telo karo kuwi. Iki critane kakean. Kok padha su anu. Ini tak tas dhewe terus kok lanjut sampen ning. Dadi ngolake cepet su ora suwe, guys. Wis Bu Yuni, saya siap meluncur di negara Dio. Arab, negara Arab maksud kaduan. Bumi ini tak kasih nih. Oh, tak kasih nih. Terus Umi Gelbi apa Umi? Ora Umi Gelbi, guys. Pak iki muni ngono Umi Gelbi. Iku ki ora Umi Gelbi, Pak. Umi Muhammad tak ngono. Nggih Pak Yaripin. Umi Gelbi ki sekrepe wis wagih tak ngono. Kuwi sidulan ambek Bu Yunu kuwi Umi. Gelbi ambek Umi Mak Piro. Ngono. Aku sampe nek nang kono ya ape dijak jalan-jalan. Niku kan anu, Mak, tiyang Indonesia terus urip teng Arab ngono. Jawa Timur ngono. Oh, dere coba wah aku ora roh. Ceritane iki aku iki ndak yo roh, Mbak. Mor, Mbak, ora aku iki dideloki wong aku tapi ora roh kok. Ibu diceritani. Mungkin nek mantan kadang enek wong liwat. Wes dawes kowe saiki sombong lali lha ya kowe iki sapa jelas ngono lho nek omongan iki aja mbok bulet-bulet aku iki ngelu ndasku kowe iki sapa mandi ngono lho ngono aku dadi tupet-tupet ngono mak e Ralina kok diterani sombong diterani apa kowe iki wong ndi lho nduk kowe iki wong ndi kowe jenengan iku tiyang pundi lho Bu nek wong nek wis sepuh ngono aku dadi gak bingung kadang gak bentar mau aku sing sombong sing ngembok enek kabeh aku sing ngeluh dasku aku nek diarani ngono kuwi sombong aku ngentekno bandamu apa aku kula aku yo mergawe-mergawe dhewe aku nek matan yo bingung kok tak kandhani yo bingung aku oh, kok sambat ta lele alah wong nek ora mati ngono ro sambat nek sambat nek mati yo sambat yo ora roh wong uripe ora sambat. Thank you.
keramik kok rundang mbok keramik urung. Urung tak keramik, ngenteni urung ready. Sok Senin nggih iki jam. Ini mambek oblok-oblok yo ndang mambek oblok-oblok. Mbak Mure rupane ngante kok blok-blok. Mbak Mure ngante kok oblok-oblok ngene iki. Udah kurang mbak ini? Pon kok jumpa hampir malu gue wedi mas tau mak wes ini gue wedi mbak Mur aku nek ngono aku nek ajur malah gak sama dok-medok aku kan digodok nek iya guys wes guys kok so gue mbak rap kita antas disik gir aku nek gak tak antas disik badak blubur kok cangkeme gamis blubur Ini kok aku gua mulai kolak makku kok kok pi kok keluar bentina ki bro kok enek panganan ae nduk ini kan niku apa liwel terus opone mau liwel mendut niko terus opone sing makku tak kaya mulai mak yo. Sing bojo cukup di anakku. Aku entuk oleh-oleh kok arep pamer lur. Coklat dek ngene ta. Nggih. Kira pas air zam-zam ki nek gak aku mergawe ya kok entuk air zam-zam. Mbak, ki nek kuwi air zam-zam campurno, Mbak. Ngoten. Iya ki mineralnya agi jarine. Apa ini ngono lho, akeh itu mbok campur no, nang apa ngono wis dadi koyo bisa no nang sak kendi ngono piye? Lho, ora sak kendi akeh gak apa-apa. Ngoten. Aja mbok anu to. Iki nanti mau. Enak-enak sedu lah, Pak, ini kayak enak menengah lalu ini ya kongong-kongong ini permesa udah ini enak sing blotong, enak sing gak blotong sama-sama ini kan katup, lik damis kabin, rok-roknya tak jumput ini terus enak gendir, itu enak apa terus lulut pokoknya. Ini rambutnya dari damai sesuatu, hero. Oh ngolak, ngolak saya ingat ya Jessica sampai palu, pikir 5 tahun. Ya Allah, ngolak ngolak Pak Suri, ini ragu-ragu, aku ngolak. Mungkin okay, mesti ngulak sak ilet dendang gedang wis kok. Yes. Nah, gedang karo gedang kan rodok. Gedang iki gak popo iki, ora bakal lumur. Ngono nek ngene kan ora abot to, Mbak. Nek tak kei apa jenenge? Ono kok abotan isi. Dadine mumbule ora jaga. Nah, ngene kok kan mumbule cepet. Cicipi legi apa ora. Kayak panggil iki ora. Aku pandang Mak. Yo Allah legi Mbak, yo Allah. Dereng iki santen. Siyos iki legine. Ora bening ae yo. Ora bening. Padahal gula ning desa aku iki pokoke murah, sandang murah banget. Rasa bingung perkara legi.
Yo. Jos yo rugine. Iki ae urung kek santen. Gulone meh 5 kilo dhewe wis. Bar kena pabrik dulu. Mantap sih. Kali disaring lho mak nek esokno. Apa enak kato tanpa sih ketek cek. Alah kato sih yo enak. Walau ini kuku nanain kayak gue pada kemomotan. Sudah koro mbak. Sampun mak. Wes. Kan koro sak. Anu nih. Kalau sak umum pun nak tu, sak umum pun santan tu ya sudah. Mengaki gulonya pun nak suruh juga. Kalau tak pedas tu ya enak. Semangat tu baik. Bu Yuni, halo. Pepes ni saya kirim kolak. Tak gawak no kolak. Ini enak digawak no pelambiku arak. Nek lek damis panganan Jawa tak gawakno kolak. Wes menae iki, guys. Langsung meluncur. Wes santene tak cemplungan. Sing kudu. Ya, anggo cemplungno kabeh. Mak karo saring. Cemplungno kabeh ya. Ora usah saring apa-apa, Mbak mambu santen-santen enak. Liar itu kecemplung Mbak Mur. Diemplungkan Mbak Mur. Wis kathok umur diemplungno. Dadi opo mateng. Bisa cerita meh. Engko kleru marah aku kok jenung. Ora apa-apa, Mbak. Kleru untuk menjadi benar. Kaya keluargane digodhog nang Kuali Jawa mergo keyakinane kon nganut agama Islam. Ndekne mo. Ngono. Yo. Sak anake, sak keluargane bareng ngono. Sopo yang gara cerita nang gara sopo? Kok kayak gara kabeh mbak sekolah? Kita bisa nih sekolah SMA, aku diceritain guru SMA, SMA, SMP, SMP ini ku yuk malah kui malah pelajaran agama guru nih kui kuliah nih gak patek ngulang. Guru nih kuliah nih rapat sama ngulang. Yo wes sekolah dewe. Aku ki dek di sekolah aku diceritani ngono lho, Mbak. Sopo ya? Sopo nduk lali aku pokoke. Iki pokoke iki kokon nganut agama Islam ngono lho. Ambek sak keluargane emong lho, Mbak. Emong pokoke keyakinanku yo kuwi. Oh, anu tafsir iki ceblok muni astagfirullah wa la ilaha illallah ngono lho.
terus krungu. Terus digodhog nang wali dewa iki dicemplungno. Yuh. Tapi gak apa-apa. Yo mati le, kok ora apa-apa. Yo mati le, Mbak. Kok wong kuwi menungso. Wes kita review cerita Gary nggo sapa? Ngono ka langsung metu dhewe iki lho, Lek. Ngono. Nek amletisen pinter-pinter. Ilmune dhuwur-dhuwur, beda mbek Damis. Ilmune mblidhuki wong. Mantap. Oke. Oke. Wes plong. Wes plong. Jelas. Guys, jadi ini cepat bumbule dan cepat matangnya. Tidak usah menunggu lama karena ini sudah apa jenenge wis mateng, mau dicipuk gak banyak anu yo. Tetep rasanya tetep eneng mergo iki yo tak godhoke ambek gula ambek uyah. Jadi ini ora mung apa jenenge ora mung apa jenenge rasa kalotok wis dibumboni. Iki nek menurut tem wajan kuwi gedene iki ukuran gedhe nggih. Iki nek lak tak kei sak cithuk ngene iki nek wong nrimo iki wis wareg. Wis wareg nek wong nrimo. Kadang kurang lek sor. Nah, sor. Kurang kudu siji kurang dan kurang. Itulah manusia. Manusia. Rereng. Hormati kolakmu. Rerererere. Wis bak, ana jajal, silakan yo. Wis mateng wayahe. Bu Yuni tak dhewe nganti gudi, Mbak. Nggih. Sae, nganti putak. Kuloni aku iki kurang lagi kurang Mbak. Aku menurungi tangmu kok mlaku kurang celeng ngono kuwi. Nya, jajal. Iki lho cekelicek gula iki lho. Gula ku tai Mbak 2 kilo, nek 3 kilo. Tak kepino yo. Esok dicipok gula kowe. Ndak ora banyu bereng yo. Iku ngono. Sak galon banyune. Galon dhewe iki, guys. Tanpa tanggung-tanggung gulanya ada sekitar sekilo ku sekilo untuk gula ndek iki kae 2 kilo karo gula abange mau gula abange seprapat terus jenah tambah sak piro seprapat lah tak tambahi mau gula mbok tambah apa abang jenah nek tambah sing gula abang mau seprapat lah tak tambahi mau gula abang yo gulane abang seprapat terus gula pasir nek mau seprapat wis piro mah 3 kilo, 3 kilo gue masukin di sini kalau tidak legi berarti ora koyo lek Damis cang Damis. Sampai dal modal orang nganggo anu ngger iki gak enek kipamane eneng apa nih Mbak Mur apa jenenge ana apa lek Mbak Mur nek aranya menyok yo ora ana kipamane tape terus apa enak nongkone wah lebih enak lagi. Bareng musuh mak nongko. Yo wis nyus iki nek kangguku. Mun nek kanggone wong liya yo mbo kurang legi ora. Wis guys. Lho, wis mubal-mubal ngir yo. Kira dhewe le. Lho, ra dhewe le. Hasile. Hasile kira dhewe le. Ora tipis kok. Nek mau tipis yo nggo iman. Itu ora tipis. Andel iki. Oh, iki yo iki enake kentele yo akeh. Klopone iki mau pira 3. Kurang piyene, guys? Tok dhewe le. Wis menaik. Ditunggu konten berikutnya bakal ninggoni my bestie bawa kolak. Kita review dulu setelah ini lihat berikutnya. Oke, super. Tunggu sekewaras dono sekala cerita dono play ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.